Iki. Cak, becak. Oh, Iki to iki. Angel kowe. lah, jeneng tukang becaknya nggih duwe jeneng to. Gus becak. Ati numpak. Endi? Tugu. Iki kelap iki lho aku. Tuku nggih 50.000, Mas. Biasane. Wah. Larang men to. Pripun? Purun mboten 50.000. Padahal tuku ketok ngono iki kok niat. Weh. Gunung Merapi Mas keng mriki ketok. Jangan purun apa 50.000. Bro iki becak. Wes wes. Kenapa marane? Besok Mas. Ini tak ganti gas riyen. Kesuwen iki sak telat. Oh, nggih. Pun ngono, Pak. Men becak. Wah, nek becak niku kula meng dinggo samben kok, Mas. Iya to. Bawa le mangkal ket mau becak iki ngopo? Ah, nggih meng iseng kok niku. Aku lha nek sehari-harine kontraktor. Lho. Welang sing borong jalan tol niku sinten? Wah, jenengan iki. Ah, nggih mesti pemboronge. Angel. Ngeten-ngeten iki nggih. Ah. Anak kula 3 niku sing siji teng UGM. Oh. Nomor loro teng UPN. Nomor 3 teng UNJ. Dadi kabeh ngono lek. Welang nggih. Do kuliah jurusan apa lek? Wah, nggih meng becak teng mriko. Wah, Tukang becak keren. Ya, saya tukang becak. Becak saya jelas sekolah ya. Iya nih.